Đất, lệnh thằng lên, cái đất, tegak, đất, bocah cilik-cilik sadang kaderase, lungguh lari-lari, kok minta empati, aku bisa nulis, maca iya wase, sholat iya oe, terpodo tertipi, Islam agamaku, Allah pangeranku, Muhammad nabiku, Al-Quran cintaku, Al-Quran cintaku, bocah cilik-cilik sadang kaderase, lungguh lari-lari, kok minta empati, aku bisa nulis, maca iya wase, sholat iya oe, terpodo tertipi, Islam agamaku, Allah pangeranku, Muhammad nabiku, Al-Quran cintaku, Al-Quran cintaku, bocah cilik-cilik sadang kaderase, lungguh lari-lari, kok minta empati, aku bisa nulis, maca iya wase, sholat iya oe, terpodo tertipi, Islam agamaku, Allah pangeranku, Muhammad nabiku, Al-Quran cintaku, Al-Quran cintaku, bocah cilik-cilik sadang kaderase, lungguh lari-lari, kok minta empati, aku bisa nulis, maca iya wase, agar bodoh tertipi, Islam agamaku, Allah pangeranku, Muhammad nabiku, Al-Quran cintaku, Al-Quran cintaku. Semia, ada muka kerek. Atur wilujeng ingkang samiya rawuh, rawuh wonten mriki pandemi wasapu, kita hormati yasin nabi panutan, Nabi Muhammad nabi kang pungkasan, kita berkata para manungsa, ingkang resa kita supaya menjoi dosa, atur wilujeng ingkang samiya rawuh, rawuh wonten mriki wasapu, kita hormati yasin nabi panutan, Nabi Muhammad nabi kang pungkasan, kita berkata para manungsa, supaya ngatoi dosa, atur wilujeng ingkang samiya rawuh, rawuh wonten mriki pandemi wasapu, kita hormati yasin nabi panutan, Nabi Muhammad nabi kang pungkasan, kita berkata para manungsa, ingkang resa supaya ngatoi dosa, atur wilujeng ingkang samiya rawuh, rawuh wonten mriki pandemi wasapu, kita hormati yasin nabi panutan, Nabi Muhammad nabi kang pungkasan, kita berkata para manungsa, ingkang resa supaya ngatoi dosa, atur wilujeng ingkang samiya rawuh, rawuh wonten mriki pandemi wasapu, kita hormati yasin nabi panutan, Nabi Muhammad nabi kang pungkasan, kita berkata para manungsa, kita supaya ngatoi dosa. Ya, siap, tan depan, terus, terus. Ayo para kanca siswa mutara pandhe pira kode ana jaro pira kode siswa muda isi padha eling. Ayo para kanca siswa mutara pandhe kode ana jaro pira kode siswa muda isi padha eling. Tau kiri, ayo para kanca siswa muda paparangan sapa waktu iki siswa muda lagi pelajaran. Ayo para kanca siswa muda
kiri. Ayo bapak ibu kakang bayu wis pasane asapa waktu iki siswa muda lagi kesenian. Ayo bapak ibu kakang bayu wis pasane oh iki siswa muda lagi kesenian. Now kiri, Pondo bisa ante jalara dianggu terus ilmu bisa tambah jalara diuji terus Pondo bisa ante jalara dianggu terus ilmu bisa buka, semua, jauh, tahun depan, gerak, tegak, ada hadapan, gerak, tahun babat lima, bangsa kita wis bandingko, ponto sila dasare negara, ilang bersasane, ogeri mulyane, iki kamardek, dirapokan dirakoso. Ada muka, gerak. Sebenarnya letakkan alat. Gerak. Anak Pak Tani omai nang pinggir kali. Tanpa wira-wiri, aku lesen nang hati. Anak Pak Tani omai nang pinggir kali. Anak Pak Tani omai nang pinggir kali. Tanpa wira-wiri, aku lesen nang hati. Anak Pak Tani omai nang pinggir kali. Anak wong desa sapeti nolong karso. Ojo dongger suluk. Amuda awake loro, anake wong desa
ambil alat. Ayo bro wanita datang untuk lari, kita foto bisa melari perapatan. Ayo ibu tani, saya mau dompet dulu, supaya naturi bisa lamu-lamu. Ayo ibu tani, ojo nyopelek lagi, amri bisa silat tapi gak ini. Terus mas. Salam